Aduh kelinciku percel gede nih semua ngono iya anu datine kodok sepira ngalor ngidul tepung gelang bongka cule saibo bunga rasa aku yen bali bakal tak pondo Juli wis kesel saiki ganti sing rada 6. Gila wis anu. Ya Wina Kartika. 6 ya 6. 6 banget. Ya. Banget. Usik to kowe nanit-nanit wae. Ampuh yo men kene sik rada lumayan. Ampuh. Dari iki ampuh. 4 tahun tak ketemu ngene jumlah 10 tahun. 10 tahun ya Mas. 10 tahun ya. Kepungkur ya. Ya 10 tahun nggih luar biasa. Pak Yusuf. Monggo Pak Yusuf. Iki sing dirani monggo nek monggo kersa jenengan lho. Kula mboten anu mboten tanggung jawab nggih. Ya. Nika sing tanggung jawab. Monggo. Lah iya. Tanggung jawab mboten Pak Yusuf. Lah ya jelas Pak Yusuf kok ora. Eh. Mlakune iki sing luwes. Oh mboten. Lho ngono. Sing nanggung jawab gemak niko. Nggih, sukake mriku mawon. Gemak. Dados nggih, gemak. Heeh niko. Yo ngalah. Niko. Mak. Kuwi nggawa apa ora, Mak? Dompetmu kandel ora, Mak? Wah, ora narik. Gelegar campur. Gelegar campur sari. Maka lagune Kelinci Ucul Konjuk penyebut Bapak Yusuf. Kagem Pak Mino sang keluarga nih. Thank you.
terus aku nyang Jakarta. Sebelum orang ketemu, aduh kelinciku, ojo bela aku terus kali harus lama Papa. Ayo engko di HM meneh. 50-50 biasanya aku nek ngomong 50-50 iki tus. Nggih, juga teruntuk Mas Eko Padang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Selamat siang, Mas. Juga untuk Ivana Entertain, nggih, selamat siang juga teruntuk rekan-rekan Ivana. Nggih, monggo nderek nglipur wonten kedah siang mriku. Lumantar perkataan saking Glegar Campur Sari. Nggih. Juga Marsud Dilaras, oh, gambare ambyar. Oh. Yo, ambyar abradul. Iku ora gambare. Wonge. Wonge, heeh, sing disuting sing ambyar iki. Tunggale 11-12. Nggih, Restu Iremo Channel. Nggih, Wilujeng Siang. Nggih. Agus BDD. Apa kuwi? Demam berdarah. Iki DBD. DBD kae. Iki BDD kok. Blegedes. Aku sandik pager. Oh, sandik pager. Mas Agus sing candhek pager. BGD, blegedes. Mas Widodo Ragil Ardianto siang. Iya, monggo. Luar biasa, monggo. Sinten malih, Mas? Selamat, Mbak Nina. Devi Royani. Ini Mbak Devi. Pernikahannya semoga menjadi samawah. Glegar makin jaya. Boyo, boyo. Luar biasa. Enak promosi kene nambah lho. Lanjut, ya. La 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 la
Pak De. Ah, maklum.